sugeng siang sugeng amirsani ngantos paripunaning pagelaran. Wow! Manggala Putra. Oh! Hello! Mijil saking sasana pusana lumawat wonten ing papan pagelaran agung lha punika candraning para kadang putra kang aniti turangga segrak tenggina sola ing kadya manuk sikatan kang lagi nguber walang Manggala Putra. Iya. Nadyan adoh papan panggonane rumangsa caket kena nggo bebrayan apa iki labutre senaku mula kuming tan kana waging kaloyongan sajrone batin mbok yo mesen kena tak nggo tampa welas mring awak pami waroko Manggala Putra. Biar bocah bagus katingal bagus rupane anite turangga kerasuk usara kaprajuritan paning balem-biar Cinandra saking Mandrawa Pepindha kadya lintang Bima Sekti tendaknya perkadang putra Manggala Putra. Rayo kare sing ati-ati ger.
Manggala Putra oh Ginas Anitit Ronggo mijil saking sasana busana lumawat wonten ing papan pagelaran Jawi Cinandra saking Mandrawa Pemindo kadya gajah kang mlagi kelangan gading ho yo on sapa kuwi? Iki nyaman dua iki. Pogokan iki. Lah. As. Lah. Bonek kalala. Iki kaya bapak inem jibir iki. Bayo. Lah nek macak bonek rayu setangkem tok iki. Lampahi para prajurit Bantarangin. Para jenengan Prabu Krana Sewandana ingkang andharaken Gusti Ratunipun nyawataken arah-arahan tumuju wonten ing Kraton Kadiri. Mlebet wontenipun sajroning wana Gunung Kendheng. Kabegal dening panguwasa Gunung Kendheng Prabu Calengsendi. Prabu Calengsendi ingkang rikala semanten ugi nandhang kasmaran kaliyan Dewi Songgolangit minangka putri saking Kraton Kadiri. Hingga antawisipun kedatosan perang Bandha Walapati. Kasar Prabaniro Prabu Calengsendi. Amuk Sura Brata Jaya Ludira.
Punika para kadang putra ingkang sampun jumeneng pepandher ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan ingkang badhe atur panglipur pasugatan ingkang angka kalih inggih menika rampokan celeng senggi. Kados pundi mangke salagridanipun para kadang putra nyuwun idi pangestu saking para kadang sesepuh pini sepuh khususipun ingkang wonten tlatah Desa Tanjung Kertosana mriki. Mugi anggenipun para kadang putra ing mangke tansah pinanggih rahayu wilujeng kalis lening sambikala tinepena saking sedaya arupeda wasana para tamtama waraka manggala putra lumaksana paris siap Manggala putra Jaya Indra Swantara tambah kanca Boneng tralala Cinta Amin
Putra.
Iya. Jos. Oh, Iya. Lo. Ireng kulitku putih kulitmu rombeng lambiku kotok lambimu pikiran dhisik yen seneng aku sing paling apik aja kesusu aku wong desa sliramu wong kutha aku wong miskin uripmu terjamin aja toh mobil aja toh motor sepeda wae aku ra duwe aku iki dik anake wong tani bapakku matul simbok puro tandur yen sliramu dik anake wong dhuwur bapakmu lurah tur uripmu makmur apa ya gelem bangko wong tuamu yen duwe mantu sing miskin kaya aku ngaturaken sugeng rawuh ugi matur nuwun rawuhipun dumateng Bapak Marhen Jumati ugi Bapak Sendi selaku calon bupati ugi wakil bupati Kabupaten Nganjuk ingkang sampun kersa rawuh ngluwangaken wedal utawi menyempatkan diri rawuh kanthi adicara sedekah bumi bersih Desa Tanjung Kecamatan Kertosono dumateng Bapak Kepala Desa beserta perangkat desa ingkang terhormat matur nuwun sanget ugi segenap panitia penyelenggara Manggala putra ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pemindhan.
kanthi cemor Pak Arung koko sing ngeduwa kang kemelur kang gandanya mangambar-ngambar hangepai papan pagelaran agung koko sing ngeduwa kang kemelur semunduling antariksa anugrah dening para dewa dewi para hapsari para widodara lan widodari sami tumurun wonten ing arsa padha sigra akrawi sumbring goro-goro manggala putra terus ning kutha Probolinggo aja terus tanding lan Urbisma kari ya mukti Bonayai Amita Lastro oh wah iya Karani iya cewek senggi iya cewek senggi batur nuwun rawuhipun iya Ambung ati pawi tane lumut bisa kena bisa yen gampang luwih gampang piye to neng yen nangel-angel kaya bonek ya omong ya kalangku kan kena tinumbas harata bonek macak diomongi sak rayu dadi beki cangkem tok kuwi lho bonek tralala aja nganti luput ger aja nganti luput ger
panas. Ayo Kleono, kepange cik ora. Golek ana nggih. Lihat dia lihat. Ije sita ki lho. Tungguan ana le. Tungguan ana. Lihat dia lihat. Ojo nganti luput, ajar terus, ajar terus. Ya. Gusti ingkang maha murah
sayang ang lalipur parang kandang perasaan suci kang kita hati-hati anti-anti hamba muji putra putra
Sugeng dulur-dulur bakul. Punika panjenenganipun Bapak Marhen Jumadi, ugi Bapak Sandy, calon bupati ugi calon wakil bupati ing siang menika ingkang kersa rawuh. Derek ngregengaken suasana adicara sedekah bumi utawi bersih desa Tanjung Kertosono. Ing mangke mbok bilih sasampunipun wonten wedal kasumanggaken dumateng Bapak Kepala Desa Tanjung ingkang tansah kinurmatan ugi Bapak Marhen Jumadi selaku calon bupati ugi calon wakil bupati mangke kasumanggaken minggah wonten panggung. Sinten sing sambat kula niki kuat, Yakin kuat ning pas ninggal lunga waktune boten tepat. Lagi bunga-bunga nyawang esemu wis dikon lali kalesi karenati melek oh sayang aku sing berjuang ya terus nipo nangipun tak banting benar kurang dengan gampangnya sampean ninggal sayang tanpa mikir ke kabeh sing wis berjalan kangen ngingeti caramu mlaku kangen ngingeti caramu nggodha aku teko-tekone saiki ati mok sikari kesan indah pertama salah kau seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau bermainkan hati yang jatuh cinta kau tega mendua kena jepen-jerone wis saling padha ngertine nanging ning opo kok ramo bertahanke dipisah pertahanan hatimu nyoto kalah kali masa lalumu sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga wektune boten tepat
Putra Jordan Pro Audio Sedekah Bumi Desa Tanjung Kertosono panas sing tak rasa jere budal kerja kok golek liya kaya Masno ngono tega ning atimu jan kuwe banget ninggalake aku kebangetan sliramu oh alah wong yanggitku kering sing terasake hey wah oh banyu aus jare mlaku penting mlayu out kesel ganggu wae. Bapaknya lagi ritual. Hei, bapak. Boneng, kondisikan boneng. Oke. Anak wong ngambani kok diganggu ae. Alah. Bapakne kuwi. Weh, bapak iki lho. Dijogo.
iso ngekek ucul lho. Dengan iki biar mati tak liwati. Ya Allah. Dengan tangan doa ngucapke janji. Nangis nek. Senadyan wis ora dadi nanging tresnoku tetep suci. Doa bagus teko tenan ninggalke aku. Tisu mana tisu? Tisu mana tisu? Umpama kowe rambute Nangis ki lho. sing dadi kuncine. Umpama kowe sikile aku sandal jepite. Hoi. Saya suwe tarasane malah harus tenak dewe. Do bejaku kok kaya ngene uripku. Ning dalan kalangan iki tak liwati. Kegandengan tangan podo ngucapke janji. Senajan wis ora dadi nanging tresnoku tetep suci. Doa bagus teko tenan aku. Umpama kowe rambute Terus. aku sing dadi Hoi, wah. kuncire. Umpama kowe sikile aku sandal jepite. Saya suwe tarasane Lu. malah ora penak dhewe. Do bejaku kok kaya ngene uripku. Ning dalan kalangan iki biyen nate tak liwati. Kegandengan tangan podo ngucapke janji. Senajan wis ora dadi nanging tresnoku tetep suci. Doa bagus teko tenan ninggalke aku. Umpama kowe Neng boneng boneng. aku sing dadi kuncire. Bocah kok kagak kurang ajar. Umpama kowe sikile aku sandal jepite. Dijogo to apa? Dijogo. Tarasane malah ora tenak dhewe. Do bejaku Ya. kok kaya ngene uripku. Wis kadung maca sing angel-angel lho neng kuwi mang. Bapak salah sitok Joko Boneng. Salah sitok Joko Boneng. Bapakne ben ritual dhisik. Lah, Neng, Boneng ya ampun, Boneng nggak suka aku. Bapak iso kuwi ngono mustika. Supaka kuwi. Bapak nek sing diwambung barang sesuk nyontekne apa ora ya? Bapakne ben ritual dhisik. Sik arep nambani kancane iki lho. Aja diganggu ae. Kok meneng ae.
koneh iki kok nggawa parabola barang iki. Aduh. Bocah kurang ajar. Bapane iso malih kaya gawe kupluk kaya melok karnaval lho. Dijogo. Jan. Aku terus cek suwi. Lah ya bapane wis melok karnaval nganggo kupluk barang. Nah, mayak-mayak nek sing nganggo awakmu pantes, Neng. Kayak wong-wongan sawah. Nah, ngono. Rupa-rupa kedang rupuin ibani nongko panggeran nongko sing bisa tiang kaya sing aku ala katiran dadi kang sing diweni blonjo rupa-rupa kedang rupuin ibani nongko panggeran nongko sing bisa tiang kaya sing aku iki mbok apane neh? Piye? Bah yo. Iki kek mau bapane karnaval saiki malah kaya koko beluk iki. Wes, jan kaya medhon kae piye? Bocah iso kurang ajar iki. Bapane nambani dijogo. Iki bapak sitok iki ya ngono kok njogo madhepe rono kok. Kurang ajar bapane kompak-kompakne kowe iki kok. Aja ning ganggu. Iki delok iki. Lah malah kaya komedi ketek iki. Delok. Ayo gajeli wis iki ganti Joko. Wis ngono apa sampai bar wis gak usah diraupi. Kanca kakean ngomong ya sing dajani ora ngemore Ya ampun, iki ganti apa neh? Kok oleh ae tas tok iki lho. Lah wong Joko malah joget tok bapak loro iki joget kabeh. Ya ampun. Dijogo boneng iki dijogo. Lah kok malah ditinggal joget. Ayo mbok tambani, mbok mesake, ayo dadi tambani. Boneng kondisikan, boneng. Ya iya, kok malah melok joget. Lek kena dijaga. Rupa-rupa kedar rupa ini bari nongko ning pinggir toko musik bisa lagi sing aku arep dadi rambut sing diweni Wong wilahing sekaring bawana langgeng ingsun tuji maring ngarsaning pangeran. Mugi kang putra tansah pinanggih kalis ing sampikala. Wah. Manggala putra.
Pripun Bapak? Sampun? Nggih. Nuwun nggih. Dumateng para kadang sutresna bedhaya kakung Dela Putri. Tari kudu kepang caleng senggi nembe kemawon paripurna saking ngarsa panjenengan. Ing sakmenika minangka pasugatan salajengipun inggih menika nyapa? Lho. Lho. Piye ta, Neng? Lapo? Napa? Iki nek macak ngono kaya sumbu kompor. Iki piye? Oh, kok nambani ya, tambani Dut. Wis ben gendut nek gak gendut gak ngantasi iki. Nah, wis wacana sing angel-angel Dut. Ya. Wis. Wis ben tambani gendut, bapak liyane serasah melok-melok. Wis urusane gendut. Ayo. Ya tambani Dut. Wis mbok piye? Bok. Dut aja kurang ajar Dut. Nambani kok langsung permono sing mbok remet iki lho. Kok langsung jujuk gone iki lho. Gledek lho. Ya, ayo. Kono Dut. Aku udenge bapa wi. Ayo Neng, jam apa Neng? Lho gendut iki tukang suwuk lho. Pasiene wi awan bengi. Iki mung dhek direwangi teko. Pasiene dipengen teko e. Ayo Dut. Tambani Dut. Kandhani kok sing iso nambani mau gendut tok iki. Lho kok wegah piye to, Neng? Nyapa? Mbah. Wis mari bareng, Mbah. Matane cek merem lho. Matane boneng cek merem lho. Keliru piye to lho nambani kok keliru lho. Ya. Dut urung mari Dut. Lah kudune sing disebul sing ndi? Sing digoceki sing ndi? Papan Dut. Maca sing angel-angel Dut. Ana cara kok diwalik Dut. Ayo Dut. Kowe aja guyu. Hop. Diangkrek kok gendut iso suwe kok sumeh lho. Bapak ki aja guyu ae Dut. Bapakne sumeh kok. Bocah kurang ajar. Sing kereng wajahmu nggare humoris lho. Nambani kok kaya wong mbah-mbah. Ayo Dut, aja guyu Dut. Maca sing kereng Dut. Mlili, matane mlili. Mlili Dut. Gendut kan mlili, kan maca kereng. Mlili Dut. Aja ambekan. Gendut kok aja guyu. Kowe kok bone gak mari-mari nek wing guyu. Sing kereng. Nah, tambani. Ayo, tambani Dut. Maca sing angel-angel Dut. Langsung payudara sing diremet. Ayo. Gendut ya kurang ajar. Kowe asline ya grangsang kok Dut. Payudarane boneng iso diremeti lho. Urung. Matane cek merem lho. Matane sepul. Urung mari, matane merem. Melek Neng. Dicek. Wis mari bareng, dicek. Dicek sik. Iki kok ya alat ngene kok ya gowo iki. Iki wae sapa kuwi? Dicek sik.
Heeh. Wah, aman. Mengisor nih, Pak, mengisor. Aman, teko weteng mangga aman. Heeh, normal. Lah nek kuwi sing gara gak mari-mari ya kuwi. Iki ora normal kuwi. Kuwi meng jelasnya suaranya mesti beda. Apa neng? Dicek. Mbak, ayo Mbak Lela maju. Jajali saya ngecek Mbak Lela, nek sampai kuwi kok sembrono ana anggrokmu. Saya ngecek Lela iki aja sembrono we. Jajali, kuwi kondisine normal apa ora nggone boning? Menang atau neng? Menang ah. Cek sik kondur lah. Alon-alon. Sana nah. Dodo. Weteng. Pengenane sambat ngurus wetenge. Oh, gak apa-apa berarti wis mari. Nah, iso neh. Nah, apa to, Neng? Ora nek pas wayahe tuku prapatan kok iso ora dipriksa lho. Kowe ngono Lela ora wedi, Neng. Gila. Ya iya. Wis Neng, ayo. Wis tambani boneng jale piye? Oh, langsung oke. Ayo Bobo. Tambani mo. Sing tenananmu nek tambani mo.